Biar tak benak nih. Upeng-upeng nih kalau gitiran lo. Penjeluncat tak. Ini tak benak nih. Lor. Ambruk ini suket gajah nih lho kok. Suket gajah. Udah panggil kering. Ini enak panggil kering.
Terima kasih. Oh.
Sehat ora to dot dot. Kamu sehat ora, guys? Hah? Itu ya wong turu kok madang kok. Aku bengi ora madang. Dari mong lak sampe subuh mong lho. Lah. Ora percaya tapi. Kowe tapi ndak ro to, mek cangkem itu tak semuni. Lah. Aku mah bengi ke sing ana kubo kowe percaya wae tak omong ngono. Iya ya. Jadi kebanyakan kali ini, kok gak ada. Lah? Ya, itu kata-kata rasa gitu. Atau kita kata-kata, Bih, bih, sik. Gak gi, ayo ya. Gak gi, yuk. Bih, hei, hei. Bih, gak gi. Ih, gak gi, tak. Gi. Ayo, juga sumur kan, ayo. Lalu ayo ngono pisan kono.
Loh, macet mau terak-terak nih. Macet iki to. Tolong-tolong. Carane lek malik kayu kene tak kuat ora kok tengah bengi kono ora bobo kowe. Kira-kira kanca-kancane. Tapi yo ora tenan ana. Ya apa ngono ae to. Apa bener ngono. Iki ngene ngono iki ya. Iki kole. Nek dikendu iki ta. Yo. Tak gak Mari, mari, mari. Yo. Ciro. Lo. Oh.
Ini nak, nak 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 Apa? maju kono diangkat aja ngasih musuh nek musuh jejak ngene iki lho. Kuwi nang iki to teh. Nek mucuk kono lho. Wah, kok mek munyor to. Are tambah. Ora ora aku nek ngene iki. Karo tambah. Nek karo tambah. Kok au kok kaya wong. Iku lek nang gendere kuwi. Iku cepet nek dhewe kaya sedot kok diwangi nang kadel. Boleh, anu tenanan, gua jajar nyepot neh lo. Yo, lagi ini sembuh aku nuram, dulu, burung, dulu. Jona, enak banget rawi. Orang enak, butuh ngale yo. Yo, itu mana? Yo, yo, yo. Wah, wah.